Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pakai kali kalian Pak channel si tukang urut apa nae niki enten tamu saking pundi Pak? Purwodadi niki sarap pepit niki. Nggo langsung mawon. Dimek sak mesake niki gunjer-gunjer. Tapi berarti jenengan riyen Jawa tapi mboten krasa nggih. Boten boyokan Pak. Boyokan niku mulai 2011. Kalau Jawa kan 2000 sekawan. Era wis blok-blok kerep boyok ngoten ndak kok. Rokon ke Terus. Nggih. Dokter niku sanjane. Dokter sanjane pripun? Nggih, iki faktore jen tulang niku kena jatuh ngoten. Nah, Nggih. los. Bengok mawon nek lara. Los. Mau bengok ki ampun dipekak. Nek dipekak mangke nganu Dikurangi Pak. mboten niki lho terima kasih niki lho. Nggih, dikurangi tenagane Pak. Mboten niki ngaten iki nek sarap PT. Mungkin saged langsung ora iso ketok motor apa. Langsung saged. Jadi tanggung jawab tak kon ngerke yo. Nggih tak terke. Tak terke. Aduh. Gojek. Panten lah. Aduh. Pura dadinya godhong Oh berarti Pak. berarti darah pundi lah. Sekei nganu arah Kudus. Berarti nganu sampune dugi lemah sing murup-murup itu. Oh ini pun godhong terus sampai awal kalau itu kan godhong terus ngiri nih Pak sing arah Kelambu. Oh, Nggih. Terus nek ngiri Kudus nek nganan Purwodadi kota. Nek medal kota kan mubeng kaduan. Pak sinten namine? Hari Pak Hari. Pak Hari saking Purwodadi. Ampun digimpun di mawon tercetam. Yes, sementara lagi kan caket-caket itu tau bergas, Purwodadi ini ya aku. Karo rumah sakit. Yes. Ini dipraktekin rumah sakit cara betepi. Rumah sakit buatan faktor pengaruh itu kok, pengaruh pernah jatuh gitu kok. Kalau pun biasa atau obat biasa. Kan gitu. Biasanya kan berboyok kayak terus obat gitu mawon. Ya mari ini mungkin Mulai. Nek ngene Nah, ini kan narik. Rasa lo? Nah, ini kan rangkal ring mriki. Yo karepe berobat, rapi rono rene iki betamari ya, Pak. Penyambet gawe. Pasare di klub taruhan. Rasa bayangke. Apa komplikat kok? Ajame. Musarap ketepet ya bayam kalau Anggi. Aku mau ora betahan. loro. Ada salah di mana rasa loro terus. Malah tambah loro nih. Yang penting bismillah Pak. Bismillah taring mati juduar bodho. Nggih. Engko ya Mbak ya betul saged marek yo istiari yo. Istiar kabeh iki rono rene istiar. Mas boleh. Boleh.
Awas. Tuh. Manteng dong. Alon-alon mawon. Iki sedulur-sedulur nek rencange menawi tiga manget ngriyen mawon kesane urapi lemes. No mak rek kaya krepek ae. Nang iki ngeten mawon. Nek boyoke sing lara-lara nyengkal ngeten iki mawon. Jadi boyok mriki iki kepanteng nang mriki. Dan iki dimek ngeten rono. Iki para sedulur nek boyoke jenengan atau saudara jenengan kena niki mawon. Nah niki. Nah, nah. Ora betah pripun. Betah ya kudu betah alon. Nah. Rasanya jeleng-jeleng itu Pak. Nggih. Mas, boleh. Koyo lebare enteng ya Pak. Nggih. Muga-muga. Ya mergo ceki santai los, bengok mawon ora kuat. Ya. Niki dereng kira urut padahal iki. Betah boten kerasa. Lho kok jero niki lho terima singgol ngeten to lho. Niki cuma disenggol tok niki. Nah. Pun mukrab. Pak Alon-alon. Oke. Angge alon mboten sak dipeksa kesane lemes riyin. Nggih. Alon-alon rileks. Jadi gitu. Terus mungkin Pak sinten? hari Pak Hari lah ten. pokoknya wong ganteng lah. Wong ganteng sak Jawa Tengah. Jawa Tengah iki. Wis. Nah, niki. Ati bone riyen numpak motor apa nganu jenengan? Truk. Numpak truk? Gandul ngoten. Boten geret napa piye. Geret tempat itu to. Tetep bintang mundur. Oh, pedhot. Nggih. Nang tempat ini. Ane kan zaman riyen kan jenengan anu mboten krasa. Ya kan sekarang nggih pun kalau dijepit pun apa ini Pak. Wis pesike mubeng-mubeng. Buyut niku 2011 Pak. Nah, niki lho. Di kering ini rasanya. Keri-keri loro. Heeh. Tidak tahan ya. Ampun dipekak santai mawon. Oh, gampang sang gubuk nih. Tak Jawa Tengah ya. Pak Jawa Tengah nih. Pak Yanto. Ini gimana saya kan? Pak Wandi lho. Adi ya. Iki kena pun nganu ya. Mas, betul. Mas, rileks. Mas. Mulai kumat loro niku masuk berarti. Nggih, Mondai ndaya. gue mungkin kengkit motor terus gede. Dan aku tabrak ngangkat teman cek uji langsung proses ambil mantep loh. Mas, rileks. Dari itu langsung ngicar lau. Masa dia tak tiga leren. Dan ini siapa dulu nek benjok loro
nyangkreng ngeten mawon niki kesane manten niki lho. Ini kan manten niki ya niki ngeten kan ucul kan niki. Dadi narike mriki malih bali mboten pentel mriki. Nah, ngeten mawon iki dulur-dulur. Nah, tarik. Nah, halus, Pak. Halus. Ora loro to? Loro mboten. Nah, niki tasih loro. Oh, niki. Nah, niki loro tasian. Iki loro kok keri. Tapi nek jenengan kok mboten ditahan. Lorone ya ora ndang mari-mari. Jadi jam berapa bilang mboten? Nun? Kenapa enggak lupa masuk bilang mboten? Mboten. Nah, niki wah Aduh. Kita kaya wong lebih, Pak. Kita kaya wong lebih ngoten lho. Nane pancen mboten betah, Pak. Namanya mboten betah nek loro pripun. Lebih pripun wong jenenge loro kok lebih. Lagi kesane kaya wong lebih. Nah, kena kabeh. Lah ampun boten to? Ampun boten lara kadrau. Mboten. Ah, niki to. Wong sarep PT ketok iki ya sepele wae Mas saya. Men rasane, Pak. Ini rasane iki kaya nganu apa buat lambung iki to. Ya, mungkin langsung jadi mboten ngerti. Nun, Mboten ngerti. nggih to. Langsung mawon neren istirahat. Arep guyu arep nangis juga. Dia nangis. Balik malih rumah. Nggih, Pak. Alon-alon, mboten usah dipaksa. Balik malih cari lurus. Dadi bodo iki saya dolak-dolan. Ada. Oh sing butuh riyen Pak ning kali butuh tak derenge wah butuh ndek-ndek wah. Kok berarti jan tenanan jenengan. Lah ini kok mboten kerja awet poso nganti butuh besar, Pak. Tenggen manduri mon tak ngeterke mboten tenggen manduri ning kok mboten iso ngomong. Nah, pun gocek isante mawon iki mboten lara kasrau. Ini si sopo. Ayo lorone 2 tahun pun. Jenengan wis dadi wong usil men kula ta, Pak. Wah, Iya ta, Pak. liyane nggih kata to, Pak. Mboten sing angel kados kula ngoten iki. Mboten betah. Napa sami mawon? Sami mawon kok. Awas. Oh, sampai keringetan Mas Ngang. Terus Pun Pak. gosek santai wae kok, butuh mari kok. Lanjutnya terapi itu bedi-bedi sampai lorongnya itu betul. Rasanya, ya ini betul kalau pecet. Makanya langsung kan ngaku kok. Ini tak pangling tuh, Pak kok bawa serah dek Pak minum. Laku ini kan dek Pak minum. Mas, relax Pak. Relax. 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 Rasa betul? Mantang. Senggol ini sing diwon itu.
Nah, maklok. Kaya kertek wae. Nah. Nah. Nah, kaya kertek wae. Ah. Wong sedhi masih kile mah sirah sing digoceki. Ah. Tenang wae, Pak. Ngelek Bali sing ngentlik wae. Pun tapi kamu mirang-miring alon. Nah. Kunci tak kena miring separune. Mas. Oh, penurus, mboten dolo. Misalnya cepet ingat niki. Larang iki niki ka pedhot to, Pak. Nggih to? Pun balik ndeko. Terima kasih sedulur, mugi-mugi paringi jodoh.